Sekarang ya dewangi mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki, bububku mburiku iki. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambutnya dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya mak Saiki mong kari seneng-senenge. seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng apa jenenge? Caos panglipur kaya tanggo lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-seneng no. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudu niki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah lah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki Sugeng dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih matur sembah nuwun. Engkang nembang sinten terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya. Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh. Ana meneh, Mak. Iki ana Sugeng Dalu. Ana Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000. Saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran bataku apa aran boto kuwi? Aransemen. Durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa Mak? Komposer. Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung drok-drok monggo ayang-ayang krampul. Ora Mak, kuwi lak bocah-bocahmu. Ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya Mak. Saka Banyumas. Saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Oh, iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Mak nek karo Sibah. Siapa? Sibah. Kae iki
Mbah D. Bade. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, cecaping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksudnya tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane dirjal mong waca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Siraku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya, dikasih nggih niki terus ndine iki Mas tambah panjang umur, minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih saking Pak Siswa. Nggih siap. Niki wau mengki kula wacane melih Pak, kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo gak ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datuk-datuk. Tak sumet malahan kowe Tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengki. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya wis ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no sekarang ya ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromax apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo, Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku.
Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah Saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading to, Mas. Nggih. Ya. Nah, ngene iku jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong, ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang dintup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kula cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Sampun? Dereng tak jengglengke kok sekedap. Lah, Iya. ket mau iki. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung ketok ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Wis.
mawon nggih Nggih. pun tuwa soale nggih. Mau jare Dik. Prasido. Ya. Geser. Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, jare ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Tidak aku celak omong sing aneh-aneh kok. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten niki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandhap Nggih. kajenge sedaya Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone medhun. Ya ora mak mengko kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De, Piye? parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok ki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, iya. Wih, lah kepiye to ki? Iya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok malah meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, oh, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya an ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ala ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku kok kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten niku? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, Ah, nama iya, semringah, ah, semringah. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki.
pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karang Asem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. Tok ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo wae enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kairo. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angere. Sito. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karang Asem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa. Sangu kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parikan mawon nggih. Bakuku mlempem. Mbak kok mlempem? Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakone mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Ya njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karang Asem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan ki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Loh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae?
Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok melempem Waduh kok melempem. Apane? kuwi kerupuke. Oh, kuwi kerupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong Oi. Apaan tuh? kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak, mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, nggih. Lajeng sinten melih? Wow kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh, lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sik rumangku. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4, yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini enggak. Justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh, iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wih lah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng, nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Kadek. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan pu enak, Mas. Jos tenan, mantep. Dapi buanter tenan. Enak, Mas. Jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal?
Apa ya Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak di Kepenak. rumah. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon tapi tak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Oh, Makanya oh. aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen lho Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira paki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. Bulan, oh, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang Waduh. sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama, Kapelan gini gini. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak biasanya. janjian. Cocok ya. cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Ngono. Ah media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di Tapi tanggal. lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku gua iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Terserah apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. no. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jano, li ki ge apa ngono? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin?
Apa ya Lin Lin apa, ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak. Oh, tuh. Lindu. Lindu kebanter. Lincah. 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 Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin. Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lin. Lintang. tang. Tang ki Apa? tang ki tang Tang. tang tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Heeh. Setang-setang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang. Tang ki tang. Apa? Tang. Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh lho. Halo, piye to? Do pengen to, do pengen to, do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. K. Kai, Ah, kai wes. kai. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. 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 Apakah Mas Gading? K. Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar kaki? Kairo. Iro. Ro. Ro wae ya. Iya. Ro, romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Nah, aku ya ada Mas ya. Ro. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to, bintang entek ya? Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, nggak Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas Jan sampai koyo fotone dhewe diedit ning ndi Weh. kuwi. Dadi AI. Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang New lho York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya, itu aku kok antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Nggih. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Nggih. fans Warga Laras semuanya. Nggih. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. Yang amin. pasti itu Mas Gading. yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa nggih niki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk, Jan. melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Heeh, kebak tekan buri kae. Wah, oke. Wah. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Bukan. Napa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso, Sing marahi iso sapa aku. toh, Mas? Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan Amin. panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah
Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu ape muni apa ngono lho, Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh, Mas. 4 mobil. Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula. Matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebang Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih Gimana Mas Gading? nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik, gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputo budaya. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Aku Bedoyo. ora iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut, Mas? Oh, ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan, Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Oh, semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih nasi. Hah? Apa iki Mas? Dikasih maju, oh maju. majau, Semoga semua dikasih semoga sedaya dikasih maju. maju bejane Kok bejane? beja Semoga sing meng sing wis mbok wis yo niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, Amin. Wis pokoknya kuwi doa terbaik Mas. Nggih niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Bapak Heri Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dek, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Betul. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Enggak sini loh. Kamu Oh, iya. jangan deket-deket Gading terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karep kono. Loh kae. Apa? Cik? Grogi loh Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti belino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasanya los piye? gitu lho, Los. Los. Nek jajar Dek Lintang ki dhek paling piye ya.
Aduh, tekan ngono, Dek. Lah iya to, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab Sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae ya, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu, Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry to? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa, iya. rasa cinta iya. dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen, nggih. Derek Derek penonton pokoknya kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Dik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi ki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur merak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tek mene. Heeh to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske ya malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Bapakne sampun lanjut nggih, Mas. Nggih, lanjut no, mosok ya main bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Mbak. Minangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Bedoyo. Sampun dipun minangkani Nggih, Pak Siswa. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur Dek Lintang. nggih, matur Nggih. sunanan, matur Nggih, sunanan matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Kang Bapak Budi. Siswa, Pak Siswa. sugeng Nggih, dalu sampun, Bapak. nggih, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih Napa, masuk Mas lagi Hadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal tuk wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun Nggih, pinangkani. siap.
Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. J, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya, Mas? Mlumpuk niki Atau kathah niki jan tobat. pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat iki jane iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau yen yen ing ing Tawang. Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. C. Oh nggih. Terus napa meneh nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bupras to Jan? Wala niku nggih penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mawon, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih. mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng Dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya Lah, Lemah lembut. Lah, Ayo kenapa? sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Selamat malam. Selamat malam juga Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini kita bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik ih. Hah? Aku cilik ih. Ya aku karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dalem, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya Kalem, ngomong ya. nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong Benjeh lanjut banget lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Eh? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya, nek aku dipersis-persis ke Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Nggak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek ayu ki ya padha le ayu. Cantik, Cantik. Pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan. Ah, kurang piye, aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Hah, kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lho, awak iki lho seger to. Lah Ora iya. ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ngono lho. ya dhewe lek bersatu ki kaya belimbok karo macange. Heeh. Heeh. Dadi Sugeng Dalu Mbak Ayu. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kayak kan nembang apa aku, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Jih, niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Eh, Mek. Mik, heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena di iso itu dibenake tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat no lho. Nah, Kandhani. itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke
sing benake padekke po. Masa to? Lho tenan. Tenan to, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jareke ora kepeneranke sing benake sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, oh Pak, yo gek nembang ayo. Yo, Gupo Kasmara Cek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Ah, Jal. iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang iki. Oh, tak rungokake. Ya. Iya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke ngutan. Piye? Oh, apik. Apik tenan kok. Oh, apik tenan ya. Apik tenan. Terima kasih lho. Sama-sama. Dulu mah saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh, nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Nek ora aku kon Cocok glundung. kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho. Ampun Neng guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kang Alah. Hah? Jan. Piye? Ora apa-apa. Ora njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah, dalah, sida Ana para. apa piye? Ki apa iki? Heh? Engko koncone Mary. Nek do meri rasa Dalah wis. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye Sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo. Endi Sido. Mas? Ayo Mas. Endi Mas? Ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Oh, amplop tok. Jan. Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi Makasih kathah ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. Iki wis ya. Aku wis. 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 Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap Nggih. saking Pak D Putra Dikari Gina Baladewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, manikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes Oh, yang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh Ah, nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga dalu. Mbak Agnes. Menika wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun Nggih. pinangkani. Memani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Sampun matur sembah nuwun memane.
sampun matur dipun sembah ngintangkan. nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih Gading. niki enten Nyidam Sari, Nyidam Sari, terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. ayang-ayang kalih Yeneng Terus Tawang. nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning Oh. pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari Nggih. langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali duet. jenengan no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. nggih saking punang riyen. Wah nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam Sari sampun. Nyidam Sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang Lintang Asmara Asmara, kalih ayam-ayam. ayang-ayang terus Kok Yeneng ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayam kalih Terus wau enten Yeneng Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang Yeneng Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen mboten napa-napa nderek. Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gading. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Banter tenan iki. Banter tenan, Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan no, Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulih napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulih to mau? Terus Oh. enten Yeneng Tawang, mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa, Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok apa enggak? Bu Pras wae. Sip banget melanusan kok. Lagi Lintang Asmara, Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa Oh, ya, aku Mas? ya ora ya? ngerti ngono kuwi iki Kok chattingan kepo karo ya, Mas, sapa. ya? Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Oh. Sugeng dalu, Ibu. Yes, Sugeng dalu Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan ta, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. cek Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang?
Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru, nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. niki ternyata sik semangat panjenengan yasane pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa ana ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang asmara iya. Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Lah cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kepencut. wae. Heeh. Sampun Mas Ah, Gading. ki mau nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur Sampai nuwun melayu sangat tenan. Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten tetep. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yen ing Tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani Niku wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Ditadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mele Dik Iya, Lintang. iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gro-gro. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya mak ayo tak derekke. Tansah marapamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi silimen teleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ketika capok ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Hirosima Yangkara ngawit dhateng para kadang bayu satemah sami gumbira diasih